Halo guys, ge. Inyong ge ado-ado sekang Jakarta Timur maring Jakarta Utara. Kurap tilik brau. Ya. Jane ya sombong ta ya ora jane nyong ge. Kur mandan pamer tok semending iki ya. Kirim pinggir laut, anginnya gede. Kurap tilik brau, brau ne mesti bobong wong soale ya. Prau-prau ne nyong ge lagi bersandar ya. Parkir di sit pokoknya suka paning nyewa tidak satu minggu soalnya biasanya nasi nyewa gue praune gue mancing ya mancing ana maring laut wong-wong sing pada sugih duit ya penggaweane mancing nang laut nek kayaknya nang mancing nang blumbang aja aduh-aduh. Nah, lebar mancing garing ngaso gini-gini karo silir-silir ngisis karo nganu angin lah gue kon kayak mandan keton kayak wong sugih gue ya. Ya wis kepae sambung maning esok ya. Ya.